Ini senyum ini lebar, gak ada beban kok gitu. Lagi padu karo papahmu toh? Enggak. Wong but gaya, wong loro bareng. Biasanya ini semangat kok rada beban gitu. Lagi padu karo papah. Iya. Oh. Aku sudah bisa ranjang kok sama dia. Sama papah ini. Iya. Oh iya, alhamdulillah ya. Aku sudah gak mau bilang papah, udah gak mau. Aku gak mau. Lah kenapa? Enggak. Lah yuk kenapa? Kan sudah pisah ranjang, gak boleh bilang kayak gitu, sudah bukan mukrim lagi. Sama papa ini udah pisah? Ya. Oh lah kenapa kok pisah? Bengkong. Wahmu. Enak, Dina. Sowan wonten wismanipun Pak Giano Ibu Susilowati, Dik. Ya. Wulung Basuki ngantun ulu salam riyin. Cik, ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu sedoyo yang ingin hormatan. Sugeng lenggahan kandi sekeco. Ugi sugeng panggian kula kalian sarombongan. Aji Saka. Saking mundi ya mas? Saking jeron Nogosari Boyolali. Sekundang apa nih? Susu nih. Oke masuk. Pimpinannya Pak Bayan. Bayan. Aji Saputro. Biasanya rawuh buatan derek nih. Oke melaku loro mas. Oh nganten. Alhamdulillah. Payu kabe. Oh. Gebre. Oh kok gebre? Lepi ya toh? Ya campur sari ini kok bareng kok ya. Campur sari modal geber. Ya apa-apa. Sing baku tuh kak kirin ya Dil. Kagem teman-teman Sarimin Mas Fajar Mbak Diah. Selamat mengarungi bahtera hidup yang baru. Amin. Menjadi kok yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Ugenggal biarkan golek kencono kang bisa toto jalmo. Putra putri ingkang soleh lan solehkah. Taruno kang bisa ngungkuli bopo. Ya mas. Oke ya. Panglipur lumantar tetembangan sangat petawis. Nyerantu laksitaning tata dicoro. Agak sini sayang. Iya. Nonan nonan no. Ono tuli sing wang widi. Yen wong sabar lana rimo. Ginanjar dawa umure akeh kadang pamong mitra kinaci ing satsama yen lagi wong loro iku gampang gonyo hando tombo Kowe pengen ngerti? Ora. Ngopo? Ora iki lho, ora tikus sih. Lah piye to? Ngopo cahya nyuting nang kene gak nang kono? Lah sebabe apa? Diusir karo nganten wedok. Lah kok iso diusir iki ngopo? Lah nek kono ku arek hamil roh iki ora medeni iso anake. Ya aja kaya kaya ndruwo iki. Sing ngomong cah-cah lho aku lho. Ki aja kaya ngono. Klambine ireng apa ireng malah kaya areng e. Lah ya iki piye to jane iki? Aku kok bingung to iki duta iki piye to? Angger main. Ana seragam kok pating celone iki, Dok. Iki jane iki jek niat ora to dan ora kita kalih. Ki nggih aku ora apa-apa, duta tak cekle. Ngono, oh diwariske siji nang awakmu ya. Heeh. Langsung genah tak dol.
Or dibekukan, oh duta hadir dibekukan. Aja kaya ngono. Kok bekukan kuwi arep mangan opo? Wong sandang pangan nang duta kok dibekukan kuwi. Iki ya ngene-ngene aja kemlinding to ndol iki. Yo tetembangan. Iya, tembangnya apa larase apa iki mata? 6. 6. Wah, serakon. Iya. Sing gedhe. Ya. Sing gedhe pak. Ngapuramu kan mas papujanku jejantong hatiku sambungku memanci dalu rupi dosarmu kalawan garamu kan mas kan merat ini akan daharan so bapak ibu sedaya monggo sekecakaken anggenipun dahar. Dahar. Dengaren apa niki kok oleh halus alhamdulillah. Lha biasane piye to Jo? Aku kan perempuan Indonesia iki lak yo kudu sing alus, lemah lembut. Kowe bisa ranjang karo ayang kok. Ora, sakmene jope tempuk. Aku jenar ngomong kuwi. Aku armane kali malah mumet yo kan. Malah lula lolo. Lah iya. Minda bayo. Yinta sehurep. Langatiko. Mesti bagyo mulia. Jerelain putri sule. Kamang libur sama tawis katur hati komoro tamu sadaru Olo mantara jisaka Mulanya laras audio duta hadi video shooting sing gede sambung
Wirama kendangane gogoi. Gonggomina. Gonggomina siramu joget sing kendang mas iki jan kompak. Nek ora mas iki ya ora penak iki jane. Nek karo iki iso pas. Seneng. Ben men iso melu wong biasane melu kono. Anu sik kene kok. Oh sik kene. Sik kene. Jane iki jadwale nang Semarang. Ning moh to kono. Kok bengi. Kok bengi. Oh ya. Ngunceng aku ya. Main ado kok wedi mabuk. Menda baya yendo sita hati ladala Menurut Dina, suka panglipur keparang wasi degak sana wis, ing sedio keluarga pamengku gati panjenengan.